Selamat berjumpa lagi dengan Ki Sutopo Mocopat Channel dengan Ki Widarto ingkang saking tlatah Singosari. Rahayu, rahayu, rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Untuk pertemuan ini akan kita lanjutkan dalam episode berikut ini. Sugeng rawuh Ki Widarto. Inggih. Napa derek-derek Singosari sami pinanggih rahayu slamet. Pikantuk pamuji panjenengan sedaya manggih rahayu. Nggih. Niki kelersan sanget saged rawuh ngriki. Nggih. Kula niki lho badhe nyuwun tulung kalian Ki Widarto nyegaraken Asmaradana. Asmaradana. Sekar Asmaradana. Kalih pupuh mawon. Nggih. Dipun ulas kedhik ngaten. Nggih. Nah, nggih monggo nyamangkaken. Iki sakrene sampun dangu kula niki mboten nate ngreng-ngreng mawi Asmaradana. Mugi-mugi kemawon mangke napa nggih mboten ngantos enten kang lepat. Kula percados Ki Widarto pakaripun. Mbok bilih mangke lepat Saking Singosari. Dereng kantenan sedaya namung nggih gumantung dos pundi anggene sami pasinaon niku wangsule kados ngaten. Mbok bilih wonten kirang langkung kula mangke nyuwun agung isih pangaksami dumateng para pamirsa sedaya. Nggih, sami-sami. Kula cobi kalih pupuh nggih. Asmaradana. Rahayu rahayu neki rahayu donya akhirat lamun bisa ngamalake dawuhe yang Maha Kuwasa kanthi ikhlas ing nala tatak tangguh sabar subur solah bawa kanthi ndakno mulya samya iman yakti pramanungsa bangsa dharma datan bisa tandang gawe lamun datan antuk rila titah wajib ikhtiar Gusti aparing tinamtu satuhuka welas sono makaten Mantap. Wanci nggih wis pakare sing nembang nggih. Dah nggih. Jan nuju prana sanget nika. wangsul ajar malih kok menika. Badhe kula ulas Inggih, semoga pangertosanipun. Inggih. Mangke menawi kirang trep kula nyuwun pitedah ingkang dumateng para kadang sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang sampun lebda ing pitutur luhur. Nggih. Kula namung klungsu-klungsu wudu. Rahayu rahayu neki. Rahayu donya akhirat. Dadose kita ini supaya mendapatkan suatu keselamatan donya lan akhirat. Donya lan akhirat ini kedah digayuh. Donya sik kanggo sangu nang akhirat ngaten. Lamun bisa ngamalake lho sing diamalne apane. Nah niki.
Dawuhe Yang Maha Kuwasa. Yang Maha Kuwasa menika paring dawuh liwate wonten Taurat, Injil, Zabur, Al-Qur'an. Wedo lah niku. Jadi napa mawon lah pokoke dawuh sing kuwasa niki mesti dawuh sing bener-bener ngoten mawon. Nika wonten dawuh lah menika sosok menika nggih tiyang ingkang ulah tapa tirakat menika nggih kantuk dawuh kok biasanipun. Nah, ngoten nggih. Dawuh Yang Maha Kuwasa. Kanthi ikhlasing nala, kanthi ikhlasing ati. Tatak tangguh sabar subur, solah bawa katindakno. Lah niku lho. Niki wonten namine belajar ikhlas. Terus Belajar ikhlas niki wonten setunggal sesepuh lek diomong niki ya saru ning ya itu nyata. nggih. Contone lek wong belajar ikhlas iku kaya dene wong nang mburi niku lho. Wong nang mburi. Lho umpama nang mburi ku kelakon gak iso metu umpaminipun. Apa gak mlebu nang rumah sakit. Lho, lha gitu. Lho, niki sederhana sekali tapi ini adalah sangat fatal. Carane belajar syukur, carane belajar ikhlas ki ya ning kono kuwi. Leres. Niki ana sesepuh kali setunggal ingkang kagungan menika Hotel Sakila menika paring dawuhan belajar ikhlas iki ngene lho. Lah terus malih wonten sesepuh naminipun Pak Yono menika nggih ngendikan. Nggih. Wong belajar ikhlas iku belajare kaya wong ning mburi. Leres. Nah, kados pipis lho. Iso pipis iku ya kudu bersyukur. Iso bersyukur. bebuang iku ya kudu bersyukur. Lek ora iso bersyukur, umpamane enggak iso bebuang nang rumah sakit. Lah niku wis pira biayane berarti nikmate sampun dipun pundhut kalian Gusti. Lah niku padahal digawe ya ngono ya mene apa ya tau ya awake dhewe niki matur suwun. Alhamdulillah dene apa iki mangkok wis iso bebuang ngono lah. Nggih jarang sanget ya, Pak. Kelalen iki kelalen. Hal sepele padahal itu sangat penting minangka pembelajaran menika. Nah, tengriki Pembelajaran niki. Kita niki sedaya supados saged nrima kenikmatan atas peparinging Gusti ingkang Maha Agung. Lah ngoten ta? Lah nggih contoh mawon niki lho udara niki lho Mas sing kita hirup awake dhewe. Nanti ya matur suwun nang udara nih. Nang oksigen nih. Padahal lek wis mlebu rumah sakit sak tabung pira regane. Lah niki itu pun isih bayar perawat bayar sembarang kali lah niki. Ben dina wis bebas nyedot udara, ngetokke udara ya ora nek sing larang. Tapi semenene maneh karena sing nata alam ya ora tau duwe rasa bersyukur. Ora duwe rasa bersyukur malah senengane ngrusak alam. Nah niki. Lah nggih. Menika. Dadi tatak tangguh sabar subur salah bowo katindakno. Ayo kita berbuat yang berbaik-baik saja. Masuk nang alammu nek kono ku ya kanggonan urip ngoten. Ya. Panggonan urip. Mula golek ana menenging banyu lek tengah wengi lho. Ada set gitu, ada istilahnya layap liyep pingaluyup antara sadar dan tidak niku lek dalam doa. Nggih. Lah ngoten nggih nggih. Lah kira-kira ngaten. Mulya samya iman yakti. Dadi awake dhewe niki supaya duwe kamulyan. Nggih. Pramanungsa mung sak derma. Wanci wonten ing Laful Mahfuz menika sampun dipun tulis jodoh rejeki pati hidayah menika peparinging Gusti. Tapi lah menungsa diweni akal budi, akal pikir kangge napa? Nah menika ya kudu digunakno sing becik. Datan bisa tandang gawe pun jelas niki ora sapa-apa kok menungsa kuwi. Lamun datan antuk rila yen ora oleh ridaning Gusti. Leres. Niki mboten oleh ridaning Gusti. Wah nggih napa mawon. Tapi lek diridani, tapi nggih nuwun sewu, lek kepingin oleh ridaning Gusti niki nggih kedah ngertos dalane supaya diridani. Nggih, leres. Kene-kene ngaten leres mboten, Pak? Leres kados ngaten. Niku wonten conto gitu. Teng mriku mulya samya iman yakti. Nggih. Napa mulya samya umpami niki conto. Nggih. Kula niki duwe tanduran. Tanduran kula subur banget. Lajeng lek enek tanggane arepe subur terus kula niki mboten melok-melok nguruni napa, bahkan medhite amit-amit. Sing kula umpamane contone awak kula dhewe.
Kira-kira tangga-tangga sing kira-kira ora makmur, ora mulya uripe, apa kira-kira gak dadi ngrangsang batine? Nah, Kira-kira donya kula malah entek ora malah selamat, dicolongi karo sing ora duwe. Kira mboten. Nah, mriki. Teng mriki lah kitane membina kamulyaning jiwa pribadi supaya supaya saged imbang antarane mulyaning alam lan manungsa sing manggoni lak ngono. nah nggih. Nah niki datan bisa tandang gawe lamun datan antuk rilo le ora oleh ridane niku wau lho lah. Lah supaya diridani niku wau balik supaya diridani Gusti kudune liwat dalan sing bener. Terutama lek tiyang Jawa kudu ngerti sangkan paraning dumadi. Lah ora ngerti karo iku ya wangel nggayo kamulyaning urip. Mila teng mriki. Kamulyaning pati wong ndek uripe wis gak mulya. Lah gitu. Nah niku. Memang niki lah. Nggih. Titah wajib ikhtiar digoleki, duwe akal budi ya kanggo goleki. Gusti paring tinamtu satuhu kawelasana yen kepingin golek welasing Gusti dalane kudu diliwati dalane urip iki mang sapa lah iku lah ngerti asal mulane dumadine awake dhewe niki jarang gitu jarang utawi awis-awis tiyang niki napa nggih purun keleluri utawa ngangen-ngangen utawa goleki madosi nemoke niki sampai jaman sakniki sampun awis-awis. Nah niku wedharan kalih pupuh Dembang menika Pupuh Asmaranana kula kinten dipun cekak rumin ngaten. Ya lintuk kan bakal pepanggihan malih wonten konten-konten candhaipun. Ngaten nggih. Atus kanthi pamuji rahayu. Rahayu ingkang sami pinanggih. Kanthi sesanti seni padha tangi budaya kudu jaya adat kudu kuat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.